Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Tangan anyar iki lho. Aku tak jajal anu. Makane cek tukaran karo Lena. Manur saya malas, ayo dari Damas. Kelajak nek hero ah, bro. Mbok masjid e mangkel ben acara apa. Sesuk kan dina Jumat, dene hero ah. Kalau apa oke. Biar enak nuansa Islamnya. Bapak. Paling kom beras apa teng aku? Oh. Iya pe anu mam gak kelan. Nah. Oh. Rene mangan, Mak. Ki jumirah. Kurang dewek apa-apa kok mae apa-apa mae kok piye? Dikon apa? Dikon apa? Nyuting lah apa nyuting mae. Ana nyuting tanggan terus kono ya. Halo, kucing kalau. Oh, delok kalau. Sing anyar, bro. Kenapa? Apa? Sing japakno. Anu nang gedang-gedanget cepak kalau. Sesuk digodhok enak. Lek ngono sesuk dikek iman anu apa ganti anu. Oh. Ya, kene dak banyune iku kerenek kan dicoreng enak kan bakwane. Muanya. Lek ngono apa sih, Sok? Bos. Apa ganti gerdu? Ganti gerdu. Gerdu kenapa? Apa, Bu? Gerdu kenapa? Apa, Bu? Masakku. Gerdu kenapa? Gak oleh apa jenenge? Kayu nongko, pak pikiran. Ana ya. Apik gak apik. Sayang. Di anak perawan mek Joko. Ngono, Pak. Sesuk ganti gerdu. Permisa iki guru-guru permisa. Kowe anggere cerita marik-marik kowe tak critakno kowe langsung. Budal. Anu, tukang kocluk. Dadi iki Pak iki anu, Bro. Apa jeneng keluargane Mak iki selalu mendengarkan perkataan netizen. Ya Mak, maklum Mak kalekku jarune Mak. Kok iso? Lah kok kalekku dibateki? Sesuk nikah besok. Heeh. Kuwi dadi goreng toplek jadi saya review kucingnya nah penonton ini anu apa jenis kepo apa dek ini ngelintang mau kamar ini ngelintang di sana gue ngaripin no orang lah kalian di kurungan mau Mak lah pasir lebay di kucing anu bro Himalaya jaluk Mbak Sukma sing digawe konten serondeng kowe apik nah. Tapi Pak iki ketoke Jawa. Main muring-muring ngene iki, Pak. Ya ini penggaweane muring-muring Bapak. Lho saya dibiarno wae. Biarno wae, ora lesu wae meneng. Sing penting seger waras ngono aku iki. Ngono Pak yo. Pak iki prinsip tetep dongak seger waras. Seger waras Pak yo. Prinsip Pak iki sepenting iki murim-murim apa-apa penting sekir waras nah rasanya kan itu tinggal turun dari yang menang nah. Mana Pak yo? Berarti ya karena ya keturunannya yang ngomong iya tinggal turun sampai malam tinggal turun menang aja Mak ini gimana Mak? Aku dindong anu Mak di bojo saya kurang turun ini gimana? Ini bojo kocok bojo lo kok Pak ini pekerja keren harus nyari tukang kaca bihan lo kurang bihan gampang saiki ae Pak yo. Iya, tak ada duit. Lah. Lho. Terima kasih Mbak Lisa. Mbak Lisa sapa? Lali iki. Sedinya. Sirike bos. Oh, rene, ndingi bos apa? Pare ngene nyake. Nyake dingi. Langsung tak pakai wong aku ya rasine. Mundine ampun Bu, sampun dalah ngorong lek dame asli niki jelas mboten. Kula mboten settingan mboten napa. Sampun iki maksud sampun jenengan tinggal mawon. Mas apa tiga manune? Apa anu? Udah apa? Gedang lo, Pak? Saya Pak. Ya, ya.
Untuk gedang juga. Ya kalau ambil main ini. Saling membantu. Ini ambil goreng kuwi. Oke nan deh. Terus dimasak no. Kilo. Ngomong aja mana. Jadi lo pindah sabun ini sabun santai kayak gini. Lah aku apa nyabuni adine? Dadan santai dicak keranjingan. Badhe mergo piring. Yo. Yo kecak ndundulno napa rasa. Sing ngasah aku. Mengasah otak. Lah jumirane. Lah ki paune sampone rapah, rapahe aduse nang kene iki. Lho dadak mana di dikai sano lek ning kulo dicawisi. Aku yo ngasah otak le jam wis ya tidak mureng-mureng ae. Ayo Pak. Bos, apa turi? Bisa pra dhewean. Kira-kira nang megawe. Darane gak turature Pak yo. Di gedang sendi. Gedang sendi Pak. Di. Andalan no. Tenang kok. Masak sing enak. Ora enak ra njenengan metu kuleh kowe. Engko saiki dadi bos. Napa njaluk iki, Pak? Akuarium. Ya jumirah iki njaluk. Ya Bu ya. Heeh. Apa de? Dadi iso ngomong akuarium. Ya iya kok ndek bengi ya Bu ya. Piye piye? Goreng. Piye? Kok mau akuarium, Bu? Mak. Wes, Bro. Ayo delok Pak ae. Oke ya. Dan wis mateng, Bro. Wis mateng wet, Pak. Mateng wet. Wis mateng. Kurung isak. Isak, tek kurung isak napa, Pak? Gege pancodot iki, pancodot tetep kurung pancodot. Sik, tak ewangi. Wis, Bro, kemarin tak ngene ngene. Ayo, Pak. Nah. Apa sih kena beling? Lah iki ceklah. Nah, angkat. Iya, Pak, angkat tangan dulu. Wes, Bro. Ayo, jangan angkat kuat, Pra. Anu kejang ini ya, Bu. Oh, aku noteng lo, Mijumi. Aku noteng juga. Ayo. Kijumi, Kijumira. Apa bisa ditayangin, Bu? Sopo ditayangin? Enak ben asli gedang sundel bolong. Kok iso? Gedang sundel iki bismillahirrahmanirrahim. Kena isine rene enak. Iso ya. Lalu, siapa seneng iki? Nak. Oh, itu kok ora roh panganan mateng apa ora iki. Makane ditanya ya Bu, malu bertanya saat di jalan yo. Takkan bertanya malu-maluin. Oh. Kan bertanya aku, Bang Wei. Mungkin langsung dikei terus. Langsung dipangan. Terus dhisik. Itu dia Pak Nes yo. Belum aku tindok blok, Mas. Tempe gue. Tak tempe kalau Mijumi. Enak. Ate tempe sambel emak kowe iki yo lucu emak. Mamang pedoyan. Enak. Ombok abang pedes.
panganan apa iki harus dihalalno, ora kabeh. Oh nalon, ini nyeplat nasi ya. Oke pak, jajal pak, di gedangnya jajal loh. Pangan, diundang itu pangan. Kok jadi wong kok diwana tanggane. Itu enak diwana tanggane. Ya iya, jadi jajal rasa enak, orang enak oke diwana tanggane. Oh no. Jadi jajal enak. Nak. Nak. Ini jenis gedang apa pak? Gedang sen. Dan sen. Kucing kalau kucingnya apik ora? Pak iki biasane kucing Jawa digawe ning omah, Bro. Ora utak tikus iki kucinge pas utak tikus. Ora istirahat doyan. Berapa macamnya, Mak? Tempe goreng tak ngulo ampek iki cap pokon. Tapi nambel ya aku. Nambel? Yes, Bro. Gue bakalan wayang mangan. Lagi wayang mangan pura cek. Cumira apa tuh? Neras nggak kita Singapura nih sopok gue. Kucing itu lo? Iya. Oh, coba sendepo lo. Sing api-api sendepo. Dan gini darah nih kono gini sendepo nih neng tekel lo mak. Gini malah tidak terlalu kucing jowo. Juat mak. Nanti pingin ngeletang lo. Tenang. Hukuman juga ya. Hukuman deh. Tapi dia udah menjalani hukuman dengan hati. Sama kue, sambat aja. Kue, sambat aja. Nah, cemira. Hari apa nyuting? Duh, bendino lo masih kayak video. Lala. Ada ini, Lek. Apa? Nggak bisa. Nah, cemira. Lupa isi. Aku mau nyuting di kantong. Kanten. Iki ta. Ya. Wes iki nanti dhewe aku iklan apotane murung tanu. Oke, enak apa jajan. Kita kene ngadep rene. Ngadep rene lemak backlack. Nah. Wes, ayo jajan. Enak. Apa jenenge kuwi? Bakwan. Bakwan, Bro. Ning daerah jenenge pelas apa ana apa? Jenenge nek pelas jenenge bakwan. Warna-warna. Mbah, kang isae yo ngene dhewe, Bro, ora gelem isae ngene mae apa gelem. Kok sedek dhewean dhewe kok kepengin, Bro. Oh, Pak Lan. Wis, padha ngeting sik, aku tak anu. Ora ngono ae, ora sampe ben. Editan ya ora jemira. Alah, ditane buka ditinggal. Wis. Lha, aku anu nyambel ae aku gak seneng makanan ngene. Sambel tomat wis enak ger. Ayo mangan nggo gerdu bersama keluarga asmara membahana. Wis di gerdu cinta yo. Iki aku cipake lagi ada. Ki sambel. Lakonu kan jenenge Yahmi, Rek Yahmi kan apa adang? Pusi, kita jadi perkenalkan nama saya Pusi, bukan Colke. Ini Pusi, Pusi, ba. Nama kita apa kan? Inggrisat ni banyu telas jadi ni ngono silite. Jadi menune laguku kayak sangat sederhana sekali men. Cek ayo tanya turu bro cek lagi bro jangan bucing pusi beneran pusi nanti pusi kamu cek parah ini cek gutek dek gutek pak cek pakai lulu. Atan bro kan ora apa nih mak dicupno yo karek anu apa aku kok alak mae kok heeh kurang mak tilawe dar bro pernyuamblo sek iki mae bakalan gawe wayahe mangan ditunggu video selanjutnya wayahe mangan bro mak. Tak roh aku. Ini kudu sadi nanti ngobrol tenanan. Sudah gede ya.
Ono Pak yo. Timbang Pak yo. Iya Pak, ono Pak. Iya Pak. Apa pengingisan Pak? Iya Pak. Benar. Kesehatan sing kesekian kalinya Bro Maemos ngene adan juga. Jam 12. Wayah mangan siang. Mangan tuh ya. Sarapan urung kok. Ayo sarapan urung tapi wis. Oh. Makku iki ngeriap kerja keras mesti mam gak koyo ngono, Bro. Makku tok iki sak dunyo iki. Lah, tutup dhisik ya. Ya, penutupan ya. Tenaten. Pak pas sholat bro lo. Pak iyo, aku mau niki kuat, ayo ngono Pak yo. Oh, kabeh wong urip kudu ibadah, taune saya tuwa ibadah kudu dikencengi. Kudu dikencengi Pak yo. Ngono aja sampe blender. Heeh. Utune? Utune astajib lah. Dikencengi. Mantap. Jess bro ya Pak Vi. Oke. Okay. Ya wis deh, Pak nutupan deh. Ya nutupan. Anake kok ngilangi mak yo. Nah, ya nutupan ama. Ya wis meneh yo, Ger. Ditunggu konten berikutnya. Yo ngene iki kontennya konten apa? Kontennya Ger aku ora iso kon konten apik koyo liyane. Pak Imbong. Ah, keren. Pak Imbong lagi dihujat menebar kebaikan. Aja ngono bro yo. Ngono ki lho. Pak Imbong ki satu kesalahan iso ngebiarno kabeh. Sak durunge Pak Imbong ki kesalahan iki kan delok. Dedikasine ndek kanggo masyarakat sing kurang mampu mak yo. Kesalahan apa? Wis apa jenenge? Wis apa jenenge membantu masyarakat sing kurang mampu. Dadi yo dimaafno jeneng manungsa iki enek kesalahane, enek kebenarane yo mak yo. Akeh lupute timbang benere. Dadi yo dimaaf. Sing bener yo ngono mang. Pancen iki swara iki engko nek wis bar yo men Redadi. Dadi yo tetap semangat Mas Baim, tetap menebar kebaikan. Yo ngono wae. Dadi mak iki yo delokne iki yo Baim wong terus tuh rapi amat Mas sing komposer sing kebaikan-kebaikan ngono iki lho mak iki. Dadi iki inspirasi niki mbo carane gawe apa mak? Iya. Gawe bagi-bagi sing kirane iso. Ya tapi bagi-bagi nek bener ya nek ora ning nggih. Nek mapan yo kok siji dikeki siji ora, siji dikeki siji ora, siji dijak siji ora. Kon rata yo ora iso pancene ora calon-calon apa calon-calon YouTuber sih sekirane di rezeki yo andu-mandu kon padha yo ora iso. Kaya iso nggih wong urip ya. Wis, menawa. Yo wis ngono iki tunggu dinunggu sing penting seger waras. Anu gagak aja kalah karo tunggak. Wis menawa sing penting tunggu dinunggu panjang umur seger waras turun sangkalan cedar fot skin itu nebelaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.